Kalau tak cerita bab wali, kowe ora ngarah paham tapi tak terang ben koyok wali. Ada dua wali besar, ini era modern, era modern. Mbah Hamid Pasuruan itu pernah ditanya seseorang, Mbah niku wali napa mboten? Jawab Mbah Hamid lucu, iku wong rusak. Tapi Mbah Hamid pasti itu pakai bahasa wali, wong rusak itu pujian. Karena fana itu maknanya rusak, tidak pernah melihat sesuatu itu dari makhluk, tapi saking Allah. Jadi fana itu ada dua. Kalau ahli fikih ngomong fana, itu wong rusak tenan maknane fasik, no? Tapi kalau antar wali muni fana itu keren. Ya mulane kira usah di bahasa iku berarti sok wali, no? Sok wali. Karena misalnya kok ngene, kowe duwe tangga Zaid. Zaid itu senengane ngrasani kowe, senengane menyakiti kowe. Kamu tidak pernah melihat Zaid sebagai orang yang menyakiti. Tapi melihat Zaid digerakkan oleh kudratullah sehingga menyakiti kamu. Nah, itu mbok hitung wae ngono iku jenenge Allah menginginkan kamu punya pahala lewat disakiti Zaid. Tapi secara syariat, cara fikih, kalau Zaid menyakiti kamu boleh balas mensakiti. Kok enak mariku mau luhur. Iku cara fikih ya apik karena kamu menghentikan perilakunya Zaid yang buruk. Misalnya Zaid misoi kowe terus. Nah gak mbok wales man misoi wae. Kudu mbok wales mbok pisoi. Lah ke misoi Zaid anggapnya menghentikan kemung. Karena ini cara fikih. Mulane fikih peminate akeh, mergo luwih seru. Jadi apa ya, tersalurkan hobi petarung itu. Tasawuf itu minatnya nggak banyak peminatnya karena dipisoi Zaid. Alhamdulillah dikirimi ganjaran pangeran lewat disakiti Zaid. Nggak dibojo cerewet, alhamdulillah kan repot. Akhirnya tidak wong wedok tenan. Dadi wis kere tasawuf tambah. Tapi kan aku fikih anggar kono ngamuk terus. Piye? Milih mulai apa milih ngamuk? Nak omah iku wekmu, tapi nak omah sing wedok. Tapi nak omah sing wedok, piye? Kowe nek ngamuk terus tak usir. Lha omah sapa, Mas? Gale kok bengi cerita aku ngaji kaji bareng umroh bareng tak tahu. Sini-sini wong lunga grutak grutuk wis wedok sing di dhuwit bojoku. Mas repot. Selara-larane wong lanang nek sing sugih sing nopo. Yang kula ora ngalami ngono, wis repot. Bojo kula ora melarat tapi tetep pengendaline kula. Dadi lanang tenan kula. Kowe utawa ana mulya mergo dadi mantune kiai. Cara kula ora keren. Mulya mulyane dhewe. Rabi entuk ning sing mulya sing wedok, sing lanang goblok utawa modal gane ngono kuwi seloro cara aku. Gus-gus cangkokan wis seloro. Ora enak wis. Cara kula. Tapi nak petir ya lakoni wae napa. Tapi tetep ora enak. Kudu tunduk mek sing wedok. Gak ngono diusir wis guse copot. Jajal mulai. Diundang dul ngono ae. Berhubung mantune kiai diundang apa? Gus. Niku gak aman. Tapi nek kowe ra Gus lah alim. Kowe dadi mantune kiai ya aman, ora dadi mantune kiai ya aman. Mergo sifat itu dari zat kamu sendiri. Saiki ora malah akeh sing jalan pintas, ra pati ngalim lah, ganteng menawa dadi mantune apa? Ya amit-amit tenan zaman akhir. Ngrusak. Ora oleh ngono kuwi. Tapi nek takdir wis tampa wae. Jadi sing diarani fana ya apa? Mulane Sayyid Imam Satibi itu jadi wali di antara niku. Jadi apa? Orang-orang yang menyakiti beliau itu dianggap kabeh kersane pangeran. Mulane rileks. Karena syarat utama jadi orang baik di antara mesti ngalami wa'udzu fi sabili, disakiti fi sabili. Napa wa'udzu fi sabili, disakiti. Makanya ketika Imam Ghazali milih uzlah, ini ada di mana Ibnu Ghazali, sejarah Imam Ghazali. Beliau setelah jadi rektor Nizamiyah, jadi beliau itu cara sekarang jadi rektor. Dulu madrasah terbaik di Baghdad itu jenenge Madrasah Nizamiyah. Itu sekolahan terbaik zaman itu. Ketika Imam Haromen wafat, sing mimpin sinten Imam Ghazali. Terus digaji, dihormati, semacam-macam lah jenenge rektor. Terus beliau merasa jangan-jangan ini balasan ilmu saya. Walhasil beliau terus uzlah ning alas, gak ngurusi wong. Masyhur mung nggo timba mbek benang ambek dom. Jadi Imam Ghazali uzlah iku ora nggo ATM, ora nggo HP napa. Nggo napa? Benang, dom terus kalian apa? Timba. Mrene ra ono sanyo. Alhasil ditakoki, lah jenengan kok beto itu karena guling-gilingan iki alat ibadah. Saya butuh air untuk wudu dan saya karena ndak punya baju pengganti, saya kalau suwek aku iso tetap jahit salat. Setelah beliau uzlah, dipeni, dipethuki wali-wali sing wis kapundhut. Mau diwacano ayat iki. Diwacano ayat وأوذوا في سبيلي. Bahwa para wali-wali, para nabi, para orang-orang baik mesti ngalami disakiti. Nah, kalau dia di hutan itu ora roh cangkem elek, ora tau disindir tonggo, ora tau disindir bojo, wong ora ono apa-apa. Berarti ini Imam Ghazali terus nyimpulkan nggak boleh seperti ini. Ternyata saya uzlah itu karena nggak siap mendengar kalimat-kalimat buruk dari makhluk. Padahal syaratnya orang baik kudu وأوذوا في سبيلي. Mulane kowe anggap do gething kowe iki anggap pertama dadi wali. Nah, kecuali terbukti mergo kowe diutang ra nyaur, lha iku wajib digethingi. Nah, iku wajib digethingi pancen wong salah wae. Wong salah. Jadi mulane wali-wali dulu terus sing ahlul ilm itu semuanya ada yang uzlah. Sing ahlul ilmi karena memang ben ngalami napa وأوذوا في سبيلي. والمقالة السابعة عشرة makalah kang kaping 17 عن النبي صلى الله عليه وسلم. Dawuhe Nabi النجوى تحصن الأسرار. النجوى bebisikan, omongan lon-lon iku تحصن. Iku iso njaga apa najwa الأسرار ing pira-pira rahasia. Saiki ora bareng rahasia lah diviralno, aduh rusak zaman akhir. Barang elek kok apa? Diviralno. المساررة tegese utawi omongan sing rahasia تحفظ iso jaga apa musararah الأمور ing pira-pira urusan المكتومة kang den simpen. فكتمان الأسرار mongko utawi nyimpen rahasia iku أقوى أسباب النجاح. Luweh kuat-kuate dadi penyebab kebejanan. روي den riwayat عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال استعينوا. Jaluk tulung sira kabeh على الحاجة ing atase kasile hajat. Kowe nak duwe hajat ben kasil tulungono بالكتمان kelawan mbok rahasiano. فإن كل ذي نعمة mongko satemene saben-saben sing duwe nikmat ku محسود mesti nasibe dihasudi. Mulane kena ngalim ora usah kandakno wong, malah dihasudi. Mulane kowe ora ngalim mau ibu-ibu tok. Jangan-jangan mbok tutupi ben ora dihasudi. Mulane husnudzon. Kok ibu-ibu ngaji iku sakjane do alim cuma ditutupi. Mergo wedi dihasudi. Nek ora wedi dihasudi, sekali maca jan ketok salah. Jadi استعينوا على الحاجة بالكتمان فإن كل ذي نعمة apa? محسود. Jadi misalnya kita tuku mobil, ya ora usah kondo-kondo tonggo, karena nanti gunjingane do ndi. Ape tuku tuku wae. Ape calon menteri ora usah kondo-kondo, nek ora mari isin. Jadi biasa wae karena sekali kamu apa sebarkan, kalau enggak kamu malu. Terus yang ingin menteror kamu bisa memotong itu. Ya. Jadi walhasil lebih aman apa kitman فإن كل ذي نعمة apa محسود. والصدقة te sedekah تحصن iso nglindungi apa sedekah الأموال ing pira-pira dunya. روي عن أبي الدرداء قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من يوم ora ana dina غربت kang surup فيه ing dalam yaum apa شمسه srengengene yaum إلا وملكان kecuali ana malaikat loro يناديان kang donga karone. Tiap satu hari yang matahari tenggelam atau terbit pasti ada dua malaikat yang berdoa. Sing sitok muni اللهم doa أعط. Kula aturi maringi panjenengan منفقا ing wong tukang sedekah mbok paringi خلفا ing pengganti. Ya Allah, setiap orang yang mudah sedekah tolong diganti hartanya. وممسكا lan maringono panjenengan ing wong sing medhit. Paringi تلفا ing rusak dunyane. Jadi malaikat yo kacau, dungane yo ekstrim. Ya Allah, sing lomo jenengan paringi berkah, sing melarat paringi bangkrut. Budino tunggu ngono. Dene ora rasane dadi wong bangkrut tuh lara. Ah, repot malaikat iki. Enak wae dekne donga ngono, ora rasane dadi wong bangkrut tuh lara, ora tau bangkrut. Pokoke dungane malaikat piye? اللهم أعط منفقا خلفا وممسكا تلفا. Jadi ya Allah, sekarang malaikat ono-ono wae. وأنزل lan nurono sapa wa ta'ala في ذلك ing dalem iki القرآن ing Qur'an yu فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. فأما من ana pun te wong أعطى kang ngakei wong liya sapa من, memberikan pada orang tapi واتقى lan takwa sapa من. Lomo terus takwa. Lah nek lomo niat order nganggo jasane ya akeh tunggale. Lomo mbek wong ayu butuh wonge. Lomo mbek wong melarat butuh tenagane mergo ape diperbu. Ya, lomo mbek kiai ben kiyaine kena diatur. Wah, iku ora takwa iku. Ngekeki yo ngekeki ae ora usah niat ngatur kiai sembrono. Wong ganjarane ngekeki mbek ngatur kiai iku cek akeh dosa ngatur apa? Kiai mana ana. Jadi nak ngekeki plus takwa. Jadi misalnya ana cah yatim. Mulane kula sering kritik, lomane wong Jawa iku sering salah, gak ada ilmu. Ana cah yatim perawan misalnya, utawa wong melarat Joko. UMR ning Bantul misalnya piro? UMR ning Bantul enggak jawab ya. Piro ya? 36. 17 kan? Umpama cah yatim iku nganggo UMR gajine 1.700.000. Terus kowe ngamal ning cah yatim sedina mbok kei 50.000, 2 minggu mbok kei 50.000, itu mbok perbudak. Mbok kon nyapu omahmu, mbok kongkon isa-isa. Kowe lomo, tapi sebetulnya kamu tidak takwa karena kamu untuk tenaganya dia. Sing bahkan lomam iku menyita dia, dadekno ora dadi wong. Gara-gara terikat lomam, dia kerja di pabrik yang enggak, ke kota yang enggak. Padahal akumulasi lomamu misalnya nilainya mau 400 ribu per bulan. Dan kowe niatem pancen ngono. Maksud ini niatem ku ben untuk pekerjaan murah. Iku jenenge akto tapi ora it tako. Paham ya? Utawa ana wong ayu men mbok dhuwit ben gak rabi mbok wong liya rondo iku. Kuwi kan jenenge nyancang. Mulane yo akto tapi wat tako. Mulane kula niku nggih sering sedekah mbek cah yatim, tapi kula niku menghindari ngongkon. Mergo wedi. Wedi banget. Pokoke wedi nak itu meman. Makanya Abu Hanifah itu luar biasa. Dia ini jadi wali iku perkara. Abu Hanifah iku lomo. Tapi nak duwe pekerjaan iku delik, wedi dibantu sing di kei. Masyhur man. Jadi dia jadi wali ora perkara itu. Dadi senengane ngekeki wong. Bareng dekne mikul apa berat kok konangan sing dikeki delik, wedi dibantu. Nah, kowe kan kau beneran. Wong ora bakat wali, wo salah wes semuanya salah bakat wali. Kulo lah yo ora siap nak wali kuwe elek-elek korup wali. Elek-elek korup apa? Wali. Jadi wali di grup-grup sing rai-rai pantes. Ono korup ngono kan. Jadi syarat takwa itu yo ngekei plus takwa. Karena banyak sekarang orang ngekei tapi niatnya ora takwa. Apa mengikat. Fa amma, maka sebutnya ayatnya wala tamnun tastaksir. Gayane memberi tapi ingin dapat lebih banyak. Jadi bagi kiai apian, sebeli tiga icon go umroh. Oh, ya repot. Nah, iku ngekei ta bayar jasa iklan. Ya jawab ya. Iya, iku rapati watako. Enggak, kecuali kiai ini gelem mergo kelare umroh tak dienggo ngono ya mbah wis. Nah, iku wis padha dene napa? Padha dene. Ya oleh nak ngono ya oleh. Serepot-repot. Pokoknya syaratnya akto wat tako. Wasodaqa lan bener sapa man bil husna kelan keapian. Lan orang itu membenarkan semua kebaikan. Nah, kebaikan itu mesti ono walese, swarga ya ono, husna itu maknane macam-macam. Orang yang seperti itu fasanuyassiru. Mongko bakal gampang ingsun ing man yusra maring kegampangan. Qala Ibnu Abbas man sapane wong iku akto, iku ngekeki sapa man fima ing dalam perkara amara kang perintah sapa Allah wa lan wedi sapa man fima ing dalam perkara hadir kang bakal hadir apa man. Wa saddaqa lan bener sapa man bil khalfi kelawan digenti min atau isange peparinge man. Fasayuhanniuhu fasayuhayyiuhu hayya yuhayyi'u fasayuhayyi'u mongko bakal nyediakno sapa Allahu ing man lil khoslati maring tingkah alati kang tuadi kang nekakno apa khoslah ila roha maring santai. Maksudnya orang yang gelem sedekah kemudian yakin sedekahnya pasti diganti Pangeran, maka Allah akan mempersiapkan dirinya untuk mudah lego atine, uripe kepenak. Sini fasanu yassiruhu lil yusra. Jadi orang mudah sedekah, kemudian setelah sedekah yakin diganti Allah, dan ketika sedekah juga ittaqo, maknanya ikhlas, tidak ingin pamrih, pasti hujubnya fasanu yassiruhu lil yusra. Lawal ikhlasu te ikhlasu hasini ku jaga apa ikhlas al amal ing pira-pira ngamal. Fa ala maratibil ikhlasi mongko te dhuwur-dhuwure derajate ikhlas tasfiyatul amali bersihno amal an mulahadzatil khalqi sanging peningalane makhluk. Sing darane ikhlas pokoknya kamu ngamal tidak ingin dipandang makhluk. Bi Allah zida bi Allah yurida gambar ora ngarepno sapa wong bi ibadah ing ibadah man ilam tisala amrillah kecuali nurut perintah Allah. Wal qiyamalan jumeneng bi haqqir ubudiyati klan hak kehambaane wong iku. Duna ikbalin nasi ora kok golek madhepe manusa alih ing atase wong iku. Bil mahabbati klan seneng wasana lan pujian wal mali lan untuk dunya wa nahwi dalik. Dia melakukan takwa mau nuruti perintah Allah, tidak cari penghormatan manusia. Cara saiki, cara politik ora tebar pesona. Pancen wong apik tenan ora niat tebar pesona. Wal martabatu saniyatu ti martabat sing kedua iku ngene. Ayak malen to nglakoni sapa wong lillahi mok krana Allah taala. Liya tiyahu supaya paring sapa wa ing man al huzuzul ukhrawiyata ing bagian akhirat. Kal biadi kaya dene adoane nari sanging neraka. Wa idkhalihi lan dilebokno man al jannata ing swarga wa tan ini lan kenikmatane man bi anwa'i maladiha lan pira-pira wernane enak-enake swarga. Ikhlas kedua itu grade-nya lebih turun. Jadi grade terbaik yang pertama tadi. Kowe ngamal mau murni krono nuruti perintah Allah. Ikhlas kedua ini agak lebih turun derajatnya. Adalah kowe ngamal krono Allah, tapi kepengen untuk servis akhirat. Koyo mlebu swarga. Iku ya ikhlas, tapi kelasnya di bawah tadi. والمرتبة الثالثة derajat ketiga يعمل لله ليعطيه supaya paring sapa wa ing man حظا ing bagian دنيويا kang bangsa duniawi كتوسعة الرزق kok jembar rezeki ini. Jadi kowe ngamalem ya lillah, tapi Allah mbok kandhani. Gusti, kula ngamal demi jenengan, tapi males lho, Gusti. Ya iku ya ikhlas sih, Cek. Ya, tapi tetap awas sih, Gusti, kula ngamal demi jenengan, tapi males lho, Gusti. Umroh gitu telas kathah, kaji gitu telas kathah, genteni lho, Gusti. Tapi kowe tetep muni lillah. Ya iku apik. Paham ya? Karena harapanem ning Allah Subhanahu wa taala. Beda nak ngene, Gusti, kowe kaji, niatmu ben diceluk kaji. Berarti tidak melibatkan Allah. Jika iki kowe kaji adol tegal, adol sawah pancen kere pas-pasan. Tapi terus Allah mbok aturi, Gusti, kula kaji demi jenengan. Ayo jenengan kan sugih, genteni lho, Gusti. Lha iku jek ikhlas ngono iku. Lah iku مرتبة الثالثة kelas ketiga. Ya kowe mesti mlebu iku. Wis iku ae iki kowe iki. Iku wis apik, ngono iku wis apik. Napa? Ya ora usah kepen apik sak dhuwure iku, wis sakmono tok iku wis pas ya. Dadi أن يعمل لله tapi ليعطيه حظا دنيويا. Ngamalem ya krana Allah, tapi tetep kepengin Allah iku males kowe. Tapi Allah lho. Sing mbok minta males iku Allah. Berarti kan kamu masih imane kalian Allah Subhanahu wa taala. Dadi Gusti, kula kaji telas kathah. Genteni lho, Gusti. Jenengan kan sugih. Nah, jenengan genteni kula kan gak kalong donyane jenengan. Tenang mawon, Gusti. Pokoke lah iku cek. Tapi nak kowe kaji, kemudian kepengen untuk prestis. Misalnya, aku jadi kiai, nak pengajian 500.000. Wah, nak kaji paling mundak. Nah, terus kowe kaji, ben jadi kiai haji. Tapi niatnya mundak ta, tarif. Wah, itu ora bener iku. No? Paham ya? Tapi gak, iki kowe kaji adol tegal, terus kowe matur Pangeran, Gusti, kula kaji telas kathah, lah niki jenengan genteni. Lah iku jenenge cek ikhlas. Karena kamu krana Allah, رجاء sing mbok arep-arep nggih nikmate Allah. Iku wae kelas. Ya setuju, iki gampang ya. Luwih gampang kan iki? Ya wis. أن يعمل. Kowe mau lho kan gak gelem delok wong ayu, tapi Gusti, tapi genteni kudu untuk bojo ayu. Nah, dadi ya ora apa-apa pokoke. Meskipun kok Pangeran genteni ini meh mati lagi kesampean. Jadi أن يعمل ento ngakoni sapa wong لله krana Allah ليعطيه supaya paring sapa Allah ه ing man حظا ing bagian دنيويا kang bangsa duniawi كتوسعة الرزق kok jembare rezeki ودفع المؤذيات lan ketolake barang-barang sing nglarani. Jadi, Gusti, kula sedekah, kula gadah bis lho, Gusti. Kula sering sedekah. Tapi syaratnya, Gusti, bis kula mau nate kecelakaan. Ya oleh ngono iku. Sing penting kan krana Allah yang kamu minta itu Allah. Makanya tetap ikhlas. Lah وما te perkara عدا kang liyane apa ما ذلك ing mengkon-mengkono bagian telu mau. Karena kan bagian tiga kan مرتبة الأولى، ثانية، ثالثة, iku رياء iku riya مذموم kang den wodo. Jadi kamu harus milih salah satu tiga tadi. Milih kelas piro? Kelas 1 apa loro apa telu? Telu ayo gampang wae. والصدق يحسن الأقوال. والصدق te jujur يحسن iso bentengi apa jujur في المقال ing dalam pengucapan الأقوال. فالكاذب mongko te sing goroh غير مقبول ora ditampa apa كلامه omongane kadzib عند الله وعند الخلق. Wong sing tukang bodho niku Allah ya ora doyan, manusa ya ora doyan. قال dawuh sapa Ibnu Abbas رضي الله عنهما في قوله تعالى ولا تلبسوا الحق بالباطل. Lan aja nyampur sira الحق ing barang hak بالباطل kelawan barang batil. أي لا تخلطوا tegese aja nyampur sira الصدق ing barang bener بالكذب kelawan barang goroh. وقال dawuh sapa بعض الحكماء sebagian ahli hikmah. Dawuh ngene, الخرص خير من الكذب. الخرص ta bisu. Yo bisu ka omong iku خير wa apik من الكذب tinimbang goroh. وصدق اللسان utawi benere omongan iku أول السعادة kawitane kebejanan. وقال dawuh sapa بعض البلغاء sebagian ahli sastra dawuh الصادق utawi wong sing jujur مصان kareksa خليل tur enak digo kancanan. خليل maknane kanca akrab. والكاذب utawi wong sing goroh iku مهان iku wong sing terhinakan ذليل tur ino. والمشورة te musyawarah في الأمور ing dalem pira-pira urusan itu تحسن. Iku iso jaga apa masyurah الآراء ing pira-pira pendapat. Orang mau rembukan itu berarti pendapat lebih terjaga karena ada pembanding, ada kontrol. Tapi nak kowe nganggo pendapat sendiri ku kacau. Salah ya ora diketahui. Jadi musyawarah itu mulai dulu. أي التدبيرات tegese iso ngatur beberapa aturan. Jadi kowe ngatur negara, ngatur desa, ngatur santri kok rembukan, iku pendapat banyak itu lebih bisa menjaga aturan yang kamu ciptakan. Mergo dirembuk berarti ono kontrol. Tapi nak kowe mendapat pribadi, potensinya sekali salah ya salah karena nggak ada yang ngontrol. فالمشورة mongko te musyawarah iku سبب نجاة. Iku dadi sebab kebejanan من سهام الظلم saking panah-panah kedzaliman. Jadi walhasil gelem musyawarah berarti selamat sangka panah kedzaliman atau sisi-sisi bagian kedzaliman. روي den riwayatno عن النبي صلى الله عليه وسلم ana apa ana satemene nabi ku قال dawuh sapa nabi المشورة حصن من الندامة. المشورة te musyawarah حصن iku benteng من الندامة saking getun. وأمان lan dadi aman, dadi napa, pengaman من الملامة saking paidunan. Orang mau musyawarah berarti akan terjaga sangka getun karena dirembuk. Ya dirembuk ya piye piye ya piye piye. وقال lan dawuh sapa Ali bin Abi Thalib كرم الله وجهه ورضي عنه. نعم المؤازرة المشاورة. نعم iku sak bagus-bagus المؤازرة te kekancan المشاورة. نعم iku sak bagus-bagus apa المؤازرة kekancan المشورة te musyawarah. المشاورة te musyawarah. Nikmate mae kekancan iku kalau saling musyawarah. Lah وبئس الاستعداد utawi elek-eleke lan iku elek-eleke persiapan. وبئس lan iku elek banget apa الاستعداد persiapan. وبئس lan iku elek banget apa الاستعداد persiapan. الاستبداد te ngrasa bener dhewe. الاستبداد te ngrasa bener dhewe.